Apa enek cangkeme kene kok metune kono lho. Iki klambine sampeyan berang meter iki? Setengah meter, Pak. Masa cukup setengah meter? Cukup. Kulake kula mang damelke seragam. Ning apa seragam sing kuning ngenten iki? Lah sing apa? Nggih abang, ireng apa. Lah nek kuning apa? Lah aku malah disentor wong kok. Kuning-kuning nggih wong cilik kayak kuning. Lah wis bener no. Bangsamu Bener, sampeyan nak telah darah biru. Kok kraton. Ngono. Ngerti ta? Boten. Sampeyan putrane Kiai Slamet. Oh, matur nuwun, Pak. Ya matur nuwun. Bener nang kuning. Senajan to kraton, Kiai Slamet. Heeh. Kebo lho, Pak. Lah iya kebu anak-anak letong kuning malih. Tik boten. Ora wis tekno. Tik. Wis mati. Lah salah. Aku seneng kan. Seneng acane. Kaya entuk dolan. Acane kaget ora seneng ora. Ya ampun, malu brok bikin jan kita ora dowo. Mare deg-degan. Dilanjutke langgame juga tak gini ya. Nggih manut langgame napa Mbak Yofi? Nggih, langsung ngenteni mawon. Ngenteni. Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni jenengan. Ngenteni aku. Kadang mati-mati. Yo aja ta. Ketoke yen aku mati, sampeyan kowe ora layak. Lha mergo Lah sik kono. aja ngono kuwi to. Ngedongake kancane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin amin amin. Ya. Umur. Ha ngenteni kaaturaken. Sumangga agung Rasa. rasa. Yuk, terus. Aku ngenteni Yo joget. Joget sih. Kene tak sekali sih iki. Nah. Kayak wayang golek tadi. Suarane Mbak Yofi Kawi. Masif.
Masuk lah. Mas